Nggih. Napa, Mbak? Anu mawon, napa? Gerajakan. Kalau gerajakan manut. Wis manut. Belang alit. Nggih. Langsung. Barang Oh ya ketok Banyuwangi ini. Ya dijengleng ta ya. Penak medhi iki lho. Pengaruh derderan langsung. Nyasar ya nggih. Wis enak selama ngono. Mandyan mayo Pajar-pajar ini ngene iki, engko nek peteng kluwe mangan baksone Bugiman. Kayak ngene lho, aku ngerti lek unek-uneke dhek iki ra ikhlas nek karo aku kan wis kaya mukok-mukok. Aku yo kudu mutang karo dhek. Dadi lek dhek iki karo aku wis ora selera ya mila iki lho Cah ayo sindane Pak Cahyo ku tadi ki sik nom. Kadang-kadang kancane lho nyun sewu nggih Pak Cahyo. Dhek pun mboten selera karo kula karepe niku nyindene sing menyusu-menyusu lho. Nggih, kula sing luwih Kowe sing ngerti iki lho, ngerti karepku. Unek-unek. Anu ketika aku nduk kancan ana Mbah Mulusi ya. Untumu teko iki. Mbahmu Dituwekno iki. Dikancani Ilahi Lusi. Ya ditake orang ngono kuwi sama perempuan tuh yang lembut ditanya. Saya. Siapa sing ki? Oh, Mbak. Oh, anu sapa? Jadi, Mbak pilih dhewe bebas. Nggih. Sumarane gendeng belambiangan. Rek suarane gendeng belambiangan. Kompak. TP, yo, jino lu. Ya. Jadi duri teknya orang tentu penak. Lah kowe ku dijegleng botol Yakult iki seneng to. Lho ora apa-apa sing penting penak. Piye? Betul, ayo kowe ndelok. Oh arep kayak jenglenge. Sumarane. Suarane gendeng, ayo lagi lho. Gendeng bala. Kayak iki lho Mas. Geger dipun rekaman ku dan tak lho Mas. Loh, Ate kaya ngene. remong kuwi. Banyuwangi iki lho. Kurang etan yo. Iya, atus Sidoarjo, Pak. Iya. Cek Rawosokerto iki. Iki gendeng tak tutum dreng. Lha tak dung tak. Piye? Ngapa nesu iki? Mas, jrenge ra gawe cingur. Kebo sapi sing digugu apane? Teluwe. Nek menungso sing digugu Entute. Omongane. Nesu bebas. Mas iku gamelan iki lho, iki gamelan iki. Iki sak tabuhe kok aja kok angkat, diangkat aja kok. Oh, ya. Mula pinter kok sing jelas. Ya coba langsung ayo. Landait gendeng lambiangan, Duk. Piye wis diangkat lho? Kurang piye neh? Wis. Ora kok terus tabuhe diangkat kene ora kena gamelan kok. Wis, kok jane tuh ndeng tak tuntung. Rong. Angel kamu. Oh iya. Kowe tau delok TikTok ora? Terus dadi tak. Reng. Banyulane kuwi to, Pak. Tak kira diangkat lah tutukno kancamu, tak kira kuwi. Boten. Jenenge dhewe. Ya kowe sik ora nganggo rong-rong. Ya. Aku sing ngendani ben Mas Timbul.
Ya jas iki. Ye. Jodohnya dewe-dewe. Iku wis kocok lho. Masa kocoke muni. Gak duwe dhewe yo. Zek. Matane pece le. Yo kanca-kanca jane ngerti. Iya lah serut. Pandang ngerti sakne ya. Ngerti bender kok kancan. Alah ngerti apa padune kebijuk. Ngendali kayak Mas Tiba Mas Tiba. Oh iya iya. Dangdut. Dudu waktu yang cilik arane pasir. Waktu kambang keri ono ing pinggir. Lagi ketemu aku wis rasa naksir. Kelimpungan kaya kelangan pikir. Cocok Mas, kowe tak sampe salam ning Mas Dwi ya. Kondang Mas Dwi tadi Mas. Pengibot gitu. Oh ya kenal to iki. Tapi wong lor yo ngerti. Coba lu sih. Sing iku enggak piye? Rang-rang ora. Lho gang-gang sik. Larang kita alasangka hang kalian lihat lewat ye biasanya ping telu kan Ah, ping bolak-balik ya Mbah yo iki lho Mbah itu. Kowe ben dikendangi aku boloku Mas timbul. Aring-aring bakar gedang nganggo bengi awak kering mikir angsuran BRI. Gedang rodo sapundhun dipangan cocok. Cocok nah. Tapi jek penak jaipong lho, Be. Halah jaipong ngopo matane PC ra ngerti wae. Ambene ra. kayak itu lho sarjana seni Pak dosen. Lho sarjana seni kok sombong eskar. Sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Wah, sombong. Kudune jenengan iki menghargai sesama seniman sing sopan lek matur. Nggih. Dia itu sarjana dan Pak dosen. Lah, leh ngomong Mohon pangapun mohon izin Bapak dosen. Kula nyuwun dikendangi ingkang sae sanget. Enggak ngomong. ayo lah Tak beda. paling iki langsung muni meh. Muni Ora muni. usah beda. Ngomong kasar kok. Sapa sing dosen? Kabeh dosen. Kabeh iki dosen. Pangapunten Mas. Sing halus to, sing halus. Pangapunten Mas. Nyuwun pangapunten Mas. Kalau punika kula nyuwun nggih. Dipun kendhangi kanthi sae, kanthi mardikaning manah. Jenengan rasa aku bolak-balik umur ketoke meteng. Lahirnya begetan lho kowe. Dah gelal kok. Coba. Ngomong 02 kok wis penak kok. Lho trenemen lho iki pok-pok kaya. Rambut iki. Coba. Tirok tes kecakapan lho. Itu masih cuma gerutuk ono madhe kon aku. Akhir aku susukan gemetar kon dulu. Ayo. Malam biar. Oh, apa? Kekunci sikilku dhewe. Wah, iso ngerti. Oh iya. Iya, iso ngerti. Ini kekunci sikil, sorry ya. Kunci sikil. Apa kuwi? Wong jenggal kan gayane dhewe-dhewe to, Pak. Lho dadak ngene. Jurus ular. Oh, bango. Kaya ular digawa bango. Aku rong bar ngomong ndak selani. Lah nek pulang iki ngene. Lah ular digawa bango, ayo. Terguan aku wiwine. Ayo. Ya.
tapi nek guri tok gitu glek gitu. Ayo. Tanah saya sih robo. Tanah India. Kumelare. Terusan. Kumelare. Barengan Taman Sari Nuswantara. Iki kok gawe langsung. Taman Sari Nus ya du sampe ini rusak kabeh du satu dua tiga Taman Sari Nuswantara. Bawa nih paling ngono. Ate malah kayak ketawangan tuh gitu. Taman Sari Nuswantara. Telam. Masuk gelang alit. Yuk.
Nyapa pindah rene. Lah wis entek. Matur nuwun Mbak Lucy. Yo, genti iki. Sik sinten? Sirung tampil iki Mbak Lintang Pambayun karo Mbak Mepsa. Ayo coba kaya.